Bismillahirrahmanirrahim wa misluhu al imam Busyuri alladzi qalla ayyujada misluhu fit tisail ma'lumat. Wa misluhu lan iku sepadane Syafi'i. Maksudnya sama dalam tarkil kitabah, sama-sama meninggalkan nulis ngandalon apa apalan. Wa misluhu wa mislu Syafi'i al imam Busyuri ta Imam Asyuri alladzi rupane wong qalla kang sithik. Apa ayyujada yang ketemu Kala kang sithik apa ayu jada yen to den temoni sapa misluhu wong sing setingkat Imam Suri fikisail maklumat ing dalem agie pira-pira barang sing dingerteni. Imam Zuhri juga mirip Syafi'i, sama-sama orang yang meninggalkan tulisan karena ngandalkan kuat dzakirah, kekuatan apa eling atau hafalan. Saala takok wing Azhuri sapa Malik Imam Malik rahimahullah. Takok Imam Malik karena tadi guru taman Imam Malik Imam Zuhri. Akun tak tubul ilma. Akun ta ana ta panjenengan tak tubu nulis panjenengan al ilma ilmu. Qala la gak. Qol fakultu akun ta tasaluhum. Ana ta panjenengan tasalu tanglet panjenengan hum ing para ulama utawa para wong akeh ayu itu. Yen to baleni sapa wong akeh ale kae ngatasé sira al hadis ing hadis qala la. Sira saburti wis mukhal apa? Mukhal. Jenengan nate nulis mboten gak tau. Terus mamang terus tanglet malih gak tau. Dadi wis ra mungkin apa? Mungkin. Kowe urip men kowe kene gimana terus urip men ana ilmu tulis ditulis yo lali ra ditulis. Padha wae. Wasabataan. Lan tetep wa anhu sanging Suri annahu qol wasabata lan tetep maksudnya tetep iku otentik. Ya napa? Otentik anhu sanging Suri apa annahu satune Suri kala nate dawuh sapa Suri mastautatu. Ora tau nitipno ingsun kalbi ing ati ingsun seane perkara sitok fanasitu moko lali ingsun. Jadi gak tau ndekne ku roh perkara terus lali. Dan ora wong elek gampang lali jenenge iki. Tentu kau. Wa qadiyatu Abu Hurairah tawi qadiyah Abu Hurairah ma'awram hakam iku maklumatun terkenal wa dzalika. Utahe mengkono-mengkono qadiyatu Abu Hurairah ma'amar hakam ngene annahu ahdarahu yauman. Jadi Marwan bin Hakam niku pas niku gubernur Madinah, nate ngundang Abu Hurairah. Peristiwa itu masyhur sekali. Ya kanggo sing roh niku napa masyhur. Wa dzalika annahu ahdarahu yauman. Annahu satune Marwan ahdarahu ngadira sapa Marwan ing Abu Hurairah yauman ing siji dina wastamla lan ngemlakno sapa Abu Hurairah ing Marwan. Fa amla ahadisa katsira. Fa amla mongko ngemlakno sapa Abu Hurairah ahadisa ing propro hadis kasiratan kang akeh. Terus suatu saat Marwan bin Hakam ngaturi Abu Hurairah kon mulang hadis. Kon ngemlakno iku mengajarkan hadis. Wal katibu khaliute penulis yaktubu nulis sapa katib para ahu ing gurine Abu Hurairah bi haitsu la yara. Sekiranya orang ngerti sapa Abu Hurairah ing katib. Wa ba'da sanatin. Lan ing dalam sause setahun akhdara ngadira sapa Marwan ing Abu Hurairah wastamla lan ngemlakno sapa Abu Hurairah ing Marwan tilkal ahadits ing kono hadis. Fa amlaha bilafdiha. Mongko ngemlakno sapa Abu Hurairah ing hadis bilafdiha kono lafaz hadis. Lam yughayir minha harfan. Orang rubah sapa Abu Hurairah minha sing hadis harfan. Mulai dhisik wong penguasa udah dolim tenan. Ulama digo jajal-jajalan apa? Ulama digo apa? Jajal-jajalan. Dadi Marwan bin Hakam gubernur Madinah. Wong Ramono Abu Hurairah kon ngendikan hadis aki-aki. Di belakangnya ada penulis. Terus saiki direkam. Wah, cara kowe direkam. Setahun meneh diundang meneh. Kon baleni. Terus baru dicek mbek penulis. Padha lam yughayir minha harfa kowe harus rubah kabeh. Ya man salah kau torikon ya torikon dadi sabilan sahala dadi yasar mbo sak muni-munimu napa sesura torikon al jannah torikon lan nar ruwet nak cara kowe sing ngapal hadis apa ruwet sumpek paling gak jeneng hadis mbok genti kowe sangka lugat fusha dadi lugat kacau ya napa waqt sabatalan teman-teman tentang anu saking anis sahih anaqal Wakot sabatalan teman-teman tetap maknane otentik anhu an Abu Hurairah fi sahih apa annahu qol. Jadi maksudnya sabatan otentik bahwa benar-benar secara otentik pernah terjadi seperti ini. Bahasa hadisnya apa? Sabatan apa? Sabat. Wakot sabatalan teman-teman tetap anhu an Abu Hurairah fi sahih annahu qol apa annahu satun Abu Hurairah qala dawu sapa lam yakun ahadun aksara min hadisan. Lam yakun ora ana sapa hadin nang suci aksara luwe akeh mini dibanding sun apane hadisan hadise ilama kana min Abdullah bin Amr bin As kecuali Amr bin Abdullah bin Amr bin As fa innahu kana yaktub wal aktub fa innahu faina Abdullah bin Amr ku yaktub nulis wal aktub terus jumlah agie kata Abdullah bin Amr tapi tentu jumlah apalane kata Abu Hurairah wa misalu hada utis padane iki kasirun akeh wadhalika uti mengkono-mengkono kana wadhalika wadhalikal kasrah iku ngene annal ummata satamne umat
Wadzalika mengkono-mengkono kasroh. Kenapa itu terjadi banyak orang gampang hafalan? Iku ngene, anal ummatan sak temene umat iku kanat. Ana sapa umat iku badawiyatan iku beduwi, umiyatan terbangsa umi. Mulane fa ilmuha mongko te ilmune umat fi suduriha ing dalem dadane umat. Dadi wong Arab dhisik iku beduwi, ora iso nulis. Mulane hafalan. Kowe ya beduwi, ya ora hafalan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe beduwi ta? Beduwi, tapi fa ilmuha ora fi suduriha, napa? Ora fa ilmuha keliru kabeh. Darani kota ya desa, darani desa gak apalan. Padahal urip ku mestine nek wis desa badawiyatan ummiyatan fa ilmuha fi suduriha. La tatang rusak kabeh zaman akhir istakhoyir kabeh napa? Takhoyir kabeh. La tatakil. Isuk jenenge wong mondok iku identik wong tirakat. Mulane darani sangu cengkir. Cengkir iku kinayah saka kencenge apa? Pikir kenceng. Saiki mondok gak diwasali langsung lemes. Ono wis diwasali ya ora tetep alim, ora terus regem ya ora. Dadi di dhuwit ya lemes, gak di dhuwit ya lemes padha wae. Sukum sepuro. Sekat sepuro ya apa-apa kelakuane ngono. La tatakilu. Ora pasrah sapa umat illa ala khifdiha kecuali ing atase apalane umat. Padahal ma'akilati mawadil kitabati sertane sidike materi penunjang penulisan. Islam yakun krana ora ana iku lahum kedhe wong akeh kirtasun kertas wa inamakan. Angus dina to ngake yak tubuh nawalipan fi idzam ing dalam balung bali khaf lan khaf misami ngono mo kreweng napa pecahan-pecahan batu sing wa fil jildi lan ing dalam kulit ala dikang la tasaru kang ora gampang apa jildi. Dadi sing nganggo kulit itu wis maju illa liman. Kecuali kedhe wong lau kang tetep kedeman kudratun te kemampuan maliyatun kang bangsa dunya. Jadi sing ngangge materi apa kertas pakai kulit itu sudah orang apakah kaya mandahu kudratun maliyah kaya ning balung ning gone kreweng terus ning gone watu-watu sing halus. Wa fi mansukhatil katani lan ing dalem mansujatil katani lan ing dalem 6 namane pira-pira kain katun wa nahya lan sepadane mansujatil katun. Sumalam mabtada mengko semangsane lamun ngawiti, sumalam mabtada, nuli semangsane dadi mulai apa at-tarafu hidup nyaman. Wal mailu lan condong li roha maring santai-santai. Fa fid darurati mengko kelan darurat mesti wae yakin dadi sithik wa hifzu apalan. Kaya kowe lho, urip ngenakno laya-laya, ngenakno angop, paham nggih? Ngenakno kipas-kipas pinggir kali. Lha iku mulai wong iku seneng mailu li roha, apa? Mailu li roha. Delok tebune wong. Sing delok kodhok mlayu lha iku mulai fabid darurah yakilul al-hifdu. Yakilu sidik wal hifdu apalan. Falidhalika mongko krana arek iki amara ngutus sapa Ibnu Abdul Aziz semua bin Abdul Aziz bil kitabati lan nulis talafian lima asa yaqwa. Talafian krana napa kuwatir utawa arep-arep lima asa. Lima maring perkara asa kang meh-meh menawa-menapa ayat kok ento tumiba apa ma. Fa amruhu hada kana daruriyan. Dadi ngene lho, Mas Umar bin Abdul Aziz ngongkon nulis wis ngerti, paling sampean do error apa? Paling sampean dadi ngongkon tapi ambek curiga. Ngongkon ambek apa? Curiga. Tulisi kabeh. Paling ning atine ora mbok tulis utek-utek kaya kowe mesti lali. Lalinan niku talafian di masa ayyaqwa. Fa amruhu mongko te perintah Umar bin Abdul Aziz hada iki ku kana ana apa amruhu durian kepastian. Iktadat kang natrapi hu ad-duriri apa tabiatul hal keadaan zaman iku utawa keadaane tingkah. Watasab babaan hulan dadi kasababno anhu an kitabatil ilm apa irtiqaun kenaikan azimun kang gedhe lil fiqhi maring kefiqihan wa khifdun tasababa anhu khifdun lan dadi kasababno anhu an kitabah apa khifdun apalan di sunnati maring dadi kabeh barokah Umar bin Abdul yang notabene orang Bani Umayyah. Padahal kitab itu dikarang Sayyid Muhammad, dikarang ulama-ulama sing turunane Sayyidina Ali sing notabene musuhe Muawiyah iku nunjukno nek kabeh wong alim ku insaf napa? Insaf gak masalah. Cara kowe elek kriting pesek terus alim ya aku ngakoni. Engko insaf apa? Insaf. Ada takok iku piye wong alim. Berhubung kira ngalim ya statusnya pesek kriting. Jadi status karek kowe sing gawe. Paham ya? Kowe pesek kriting elek terus alim alama. Wong darani pesek apa alim? Kira-kira alim. Alim. Alim maca muhadzab. Bareng ke alim akhir iku sapa wong pesek. Dadi salahmu dhewe. Dadi status iku salam dhewe. Jajal kowe elek pesek alim. Bojomu darani bojoku wong alim, kok mertuamu mantuku wong alim. Berhubung gak ada status liya, mantumu iku sapa? Cah pesek kriting. Tapi ya gak ada penjelasan lain apa? Gak ada penjelasan. Jadi wong kudu memperbanyak status apa? Banyak status. Ben ora men diomongi ngono wae, apa? Mutoke elek pesek sugih nggawa alpat ning mertuamu mesti mantu piye wong sugih. Sing nyukupi aku mesti sifatnya ngono. Berhubung gak nggo apa-apa, welek kiri. Tak turu angop. Ono welek kabeh.
Lha iku ora salah sing nyetas karena itu status Anda. Napa? Kudu dirubah. Kayak Bilal kan ya ireng. Ireng keriting Bilal. Wong ra ono darani Bilal ireng keriting. Muadzinu Rasulillah. Muadzine Rasul. Wong sing suarane emas. Jajal misalnya Bilal ireng keriting ra iso adzan, suarane elek ra iso apa-apa. Oh, cah ireng mesti ngono tok ilinge. Paham ya? Kayak Sayyidina Umar iku wonge keweras, tapi wong lali keras, orang yang adil. Napa? Karena beliau orang yang adil, yang enggak pernah korupsi, enggak pernah manfaatkan jabatan. Huwa rajulun adil. Coba misalnya dia mau kereng tok gak adil. Oh, buderkan mesti wong moderani. Paham ya? Ya mulai saiki ya, iki poso tanggal piro iki? 5 ya. Wis mulai saiki nglatih rubah identitas ngilu sih. Kowe tetep elek selagi ra hafid. Tapi nek hafid suatu saat gak disebut elek tapi disebut hafid. Iku tulis ya. Suatu saat disebut ora disebut elek tapi disebut hafid. Jadi perlu apa? Menstatuskan diri ku perlu. Awaluman dawana al-hadits alladzi huwa madatul fikih. Utawi iki bab nerangno kawitane wong dawana kang membukukan sapa man, mendokumen, menan diarani diwan. Diwan itu sesuatu sing terdokumen. Jadi bahasa Indonesia diwan man sesuatu sing ya kados diwan perwakilan rakyat itu kan satu majelis yang mengabadikan satu aturan-aturan hukum sing gawe undang-undang, gawe macam-macam. Lan diarani apa? Diwan ning Indonesia. Awaluman utawi iki nerangno kawitane wong dawana kang membukukan sapa man al hadis ing hadis alladzi kang wa kang al hadis umadatul fikih dadi pokok materine fikih. Awaluman utawi kawitane wong dawana kang mentaduwin sapa man ing hadis mutasilan krana nurut Amr ibni Abdul Aziz ing perintah Umar bin Abdul Aziz kamarahun an Malik wa iku al Imam Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Syihab Az-Zuhri. Kena kesuwen ngapalo jenenge pokok Imam Zuhri. Ngapalo jenenge kan kuwati Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Syihab. Tapi terkenal nama Imam Zuhri. Iku gurune Imam Malik sing Abu Bakar Al-Madani, ahadul a'immah. Salah jenenge pira-pira imam al-alami kang banget ngalimi. Wa alimul Hijaz lan alim-alime wong Hijaz. Hijaz iku meliputi tanah Mekah Madinah. Dadi Imam Malik alim ya wajar. Gurune Imam Malik ku alim-alime wong Hijaz. Imam Malik alim-alime wong sause Imam Zuhri, dhe murid alim-alime wong Imam Syafi'i. Dadi ka oleh wong alim muride wong bodho ribet apa ribet ngosan. Wa alimul Hijaz lan alimul Hijaz wa samilan sam. Intah dadi tutuk utawa dadi klimak ilahi ila Zuhri apa riyasatul ilmi ketokoane ilmu wal futya lan fatwa fi waqtihi ing dalam wektune Imam Zuhri. Fakana mengkono sapa Imam Zuhri ku Nadhir bin Musayyab setingkat bi Sa'id bin Musayyab radhiyallahu anhu qablahu kang sedurunge periodene Zuhri. Jadi kemarin kan Sa'id bin Musayyab dipuji Sayyid Muhammad sundul langit, apa dipuji Sayyid Muhammad sundul langit. Makanya ketika muji Imam Zuhri mau cukup fakana Nadhir bin Musayyab atau Musayyab, orang yang setingkat ilmune be Sa'id bin Musayyab. Nggih terkenal Musayyab. Masyhur. Sa'id bin Musayyab zaman urip nek diundang Musayyab ngamuk. Tapi wong kabeh ngundang Musayyab. Makanya ning gone ilmu adab diterangno. Ada nama-nama yang gelem ra gelem nggih madani wong terkenale ngono napa? Terkenal. Jadi Imam A'rad itu maknane wong pincang. Wong ngundang jenenge iku ora paham. Sopo? Tapi namane A'rad lho iku omahe. Akhire murid lah nak ngundang yo ya A'rad. Ya A'rad. Ya nasib elek, apa? Ya A'rad. A'rad pincang. Imam Musayyab yang ngono. Keluargane ndekne iku tau ditawan wong Irak. Akhire ndekne wong keramat malah iso nawan wong Irak. Moe masyhur sayyabatni Irak wa anal Musayyib. Dadi orang nuduh, ya Musayyab. Ngamuk den. Anal Musayyib lal Musayyib. Maksudnya anal Musayyib lal Musayyib. Tapi wong nemene yo aku ngaji mbek Musayyib. Musayyib sapa? Akhirnya ya Musayyib. Masyhur dadi. Fal Musayyib wal masyhur wal Musayyib wal mahbub masyhur dadi panggilane. Kowe sak uni-unine wong nyelok kowe ndang dul yo gelem apa yo gelem. Qala Allah rahimahullahu ta'ala ma ra'aitu. Ora tau ningali ingsun aliman. Les iki musuh Imam Malik masyhur. Jadi Imam Zuhri itu murid loro, sitok wong Mesir, jenenge Les bin Sa'ad napa? Alim-alim wong Mesir, sitok Imam Malik. Lah Les iku seneng suwe. Ora ana wong sugih kok Imam Les. Tapi gak tau zakat. Sugih-sugih wong ora tau zakat oleh. Mergo sedekah iku ngluwahi kewajiban zakat. Dadi diamuk wong ora tau zakat. Aku nak zakat aku sak ngisuri 50% saka donyaku per dina. Zakat mau setahun mau 2% setengah. Wah alim aku ngandani aku jadi dene. Dadi suge-suge wong. Iku nak sedekah sedinane nglangkai 50% saka hasile. Suatu saat ana panitia zakat.
zakat tijarah. Zakat piro? 2,5%. Sedekahku bendina piro? 50% sanga donyane jenengan. Ngenteni setahun ta ora mboten. Lah ya cek wajib zakat. Bocah ora tau ngaji. Jenenge les bensa. Mulai dhisik ya ana santri sugih ya ana. Saiki malah rapat ya ana. Paham? Akeh malah. Langsung sugih wong. Sampai jika iku sungkan, saking sugih. Jenenge les bensa. Napa? Les bensa. Kancane Imam Malik iki musuhe Imam Malik ya maksudnya musuh ilmu. Masyhur. Kula gada tukaran, kula nu gada napa jenenge subhanallah. Al-khilaf baina Malik wal Les. Lah Imam Syafi'i ku lucu. Imam Syafi'i ngajine mbek Imam Malik, tapi fikih nanti Imam Les. Dadi nek takoki nak fikih anut sinten ya anut Les, tapi nak hadis anut Imam Malik. Ketoknya hadis jeneng pinter Imam Malik. Ngamukan Imam Les iku masyhur tukarane Imam Les. Tak critani tukarane ora koyo kowe rebutan rokok penting-penting. Celek dadekno konflik kanca kowe aneh-aneh kowe. Imam Les niku nyurati Imam Malik. Kaifa indakal istidlal. Cara kowe istidlal piye nek ora ana Quran, ora ana hadis. Imam Malik kan menjawab amalu ahli Madinah. Angger ditakoki muni amalu ahli Madinah. Ya nek ora ana Quran, ora ana hadis ya tolak ukure perilaku ahli Madinah. Kenapa? Ya mergo darul hijrah. Apa? Dari berarti perilakunya orang Madinah itu terbentuk oleh tarbiyatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fal kaidu ya kailu ahlil Madinah wal wasnu ya wasnu ahlil Madinah. Misalnya wal kullah ya kullatu ahlil Madinah. Semua tolak ukur itu ya ukurannya Madinah. Gak terima memelas ndekne wong Mesir kenapa? Mesir. Alam ta'lam jadi anna ashab Rasulullah tafarraqu fil buldan minhum fi Misra wa minhum fi Irak wa minhum Kufah mudun Madinah. Yo ora ngerti nek ashabu Rasulullah tafarraqu fil buldan. Ono sing ning Mesir, ono sing ning Kufah, ono sing ning ndi Madinah. Apa sing dorono-rono iku ora bentuk masyarakate. Nek omong sing apik kemana. Imam Malik gak terima nyurati meneh kanu afrodan. Sing mara ndi iku mau individu, gak iso bentuk komunitas kultur. Sing iso iku Madinah. Wah, gak terima Imam Malik semasyhur tukarane. Jos. Bener di cara kowe. Aku ada tadi juri lho, kowe sapa barno ra wis ngono padha wong alim lha apa mbok mikir. Cuma kula ora mikir sangka paham, kira mikir sangka ora roh iku tok bedane. Ya ora usah mikir dukung sapa. Les apa Malik? Malik apa les? Kok oportunis jenenge itu. Jenenge rakus milih loro-loro. Ya dadi iku nunjukno nak ijtihad itu sangka kualitas ilmu sing luar biasa. Ya rata-rata ulama dalam hal ini dukung Imam Malik. Piye-piye ya bener Imam Malik. Yang kemana-mana itu afrodan individu, tidak sampai menciptakan satu kultur. Misalnya Abdullah bin Amr bin As ke Mesir wahdah. Nanti beberapa orang ke beberapa negara itu kan masih wahdah. Artinya kalaupun jumlahnya afrodan, kalaupun tidak satu ya paling 5, paling bandingkan Madinah kan bisa alfu sahabiyin mi'atu apa? Ini kan membentuk satu apa? Kultur besar. Maka ketika Nabi ngendikan misalnya zakat ini jumlahnya ini isruna miskolan atau sekian satu awakin atau apa? Ya awaku ahlil Madinah wal miskal ya miskalu ahlil Madinah wal kailu ya kailu ahlil Madinah wal wasnu ya wasnu ahlil Madinah. Tapi Imam Les ya ora salah. Artine ora salah. Lah rumangsane jenengan orang-orang yang ke Mesir kemana-mana gak sanggup sangka ilmune Kanjeng Nabi. Itu kan ya ndak bisa dianggap enteng apa enggak bisa dianggap enteng. Piye-piye ya do sangu sangka Kanjeng Nabi. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun khurfa minal fahri aw rasya minad diyam. Jadi itu makanya khilaf ini bakin ala khilaf. Ya biar tetap khilaf dua ulama besar. Bodoh-bodoh murid Imam Zuhri Wallace bin Sa'ad kalian Malik bin Anas dan Malik bin Anas. Jadi luar biasa jadi napa. Ya sudah seperti itu, enggak masalah khilaf ulama. Tapi tadi kalau secara umum, secara acak tentu dalam hal ini benar Imam Malik. Piye Medina itu terbentuk kados Rembang lah misal. Ono wong kok ngalim ning Rembang, yo akeh alim tenan. Karena komunitasnya kan banyak orang alim, apa? Ngalim ning Dayak. Waduh, yo repot. Maksudnya yo ora suudon tapi yo repot. Kira-kira apal tahlil wis kondang apa? Kondang apa? Tapi wong alim kok ning Rembang. Wah kan kom saingane kan ketat. Sopo sih ora Gus Najir, ora Gus Koh, kan saingane ketat. Ana kira urip nerembang tuntas. Loro kabeh wae. Ono ora NTT nanti. Ya kayak gitu lah. Artinya gini, kalau Rembang saja bisa menciptakan seperti itu apalagi Medina. Kan
Ya maksudnya ragu di Rembang lah, ya banyak lah kota-kota, misalnya Rembang, Kediri, Pasuruan kan banyak kota-kota yang dihuni pondok-pondok besar. Ini kan kompetitornya mesti banyak. Artinya kultur ini kan cara kultur moco iana, kultur macam apa kan memang dekat sekali. Sama tak ceritani Rembang. Saya bangga Rembang bukan karena saya orang Rembang enggak. Alim-alime wong dhisik ning Kira Modern Sayyid Abi Bakar Sato. Sinten Sayyid Abi Bakar Sato. Lho ngono iku ndek kakak kandung jenenge Umar Sato. Iku putune ning Sidan. Rupane Said Hamzah bin Abdullah bin Umar Sato. Umar Sato ndek putu Said Hamzah urip ning Sidan. Paham ya? Said Hamzah moro sarang. Mergo goleki muridé Sayyid Umar, ketemu Mbah Ahmad bin Syuaib Mbah Mun. Paham ya? Terus Said Abi Bakar Sato duwe guru jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Iku ndek putu keempat jenenge Habib Haidar. Iku uripe ning Sedan ning Lasem ning daerah mriki. Dadi mantune Sayyid Hamzah Sato. Artinya mbah kula umur 10 tahun, iku ibuke nate digarwa Sayyid Hamzah Sato. Dadi orang sini kan garwa teng Sedan kali. Terus pokoknya walhasil komoditas ini tuh. Dan dulu orang ya kenangannya ya ngaji mbek Sayyid Hamzah Sato gitu. Ya semua. Lah ya mbok delok ngono wis ketok betapa wong alim iku napa kok. Terus dawuh Mbah Mun gurune Said Muhammad iku diantarane Said bin Hasan Al-Yamani. Mbah Zubair yen ngaji mbek Abai Hasan Al-Yamani. Terus era putrane nate dolan teng sarang era Mbah Zubair. Dan orang-orang ini gurunya Said Muhammad. Jadi walhasil artinya komunitas sama wong alim sak dunya apalagi era Mbah Mun dunya wis gampang kabeh. Hampir semua ulama top dunia nanti dolan teng sarang. Tapi kan pun era gampang kabeh napa? Tapi era gampang tuh ya pek tapi kan ribetnya kan saking gampangnya transportasi kadang kan nginepe mau sedina. Napa? Karena sudah tiket pesawat. Kalau riyen mboten justru karena susah transportasi muni dolan ulanan napa? Muni dolan niku kados Said Hamzah pertama niate nggih namung beberapa bulan akhirnya malah manggen teng Sedan ngantos kapundhut. Niku artinya gini, semua orang sarang, orang Sedan itu berarti keluarga Musyawarah Mbak Said Hamzah. Meskipun di sini enggak punya turunan, tapi beberapa orang di nikah beliau akhirnya keluarga Musyawarah. Napa keluarga besan? Artinya kan menciptakan kultur apa? Akhirnya bareng sinten Mbah Zawawi nggih madrasah. Larian donature termasuk buyut kandung kula jenenge Batur Rahman. Ya sing gawe masjid Narukan Batur Rahman. Iku kanca akrabe Said Hamzah. Dados donature Said Hamzah. Termasuk maksudnya ya banyak. Ya sudah gitu kulturnya gitu kan. Wah membentuk kultur besar apa? Sementara daerah lain mungkin enggak tepaan punya kultur itu. Apalagi Pasuruan itu kan membentuk kultur besar. Dulu Habib Ja'far rawuh ke Pasuruan beberapa. Selain dulu sudah ada pondok situ kiri, ada pondok-pondok. Gresik juga sama, ada Sayyid Abu Bakar Segaf yang Sohibul Ihya. Daerah-daerah kayak Pasuruan, Gresik, Rembang itu kan punya kultur Kudus karuan. Syekh Nawawi sing alime ngono iku sebagian garwane iku digarwa Raden Asnawi membentuk Kudus seperti itu. Seperti itu seperti Raden Asnawi, guru-guru ono Gus Jigang barang macam-macam lagi ngono. Tapi ki mau cerita, jadi enggak bisa kota daerah wong alim dadaan ora iso kudu ono. Lah iya bayangno Medina, balik-balik bayangno Medina kok disaingi Mesir bangkune ngono maksudnya wong ya mulane 15 tetep masuk dekne ngomak ngamuk tetep kula gadah surate 15 dadi ada kitab yo lengkap suratnya. Ila Malik imami ahlil Madinah yo muji-muji Imam Malik. Bar dipuji-puji alim alamah guru tapi kayakku sayang terlalu asobiah sidik-sidik Medina. Alam ta'lam an ashabar Rasulullah tafarraqu fil buldan minhum ila Misra wa ila Irak ngene. Apa mbok arani mereka gak nggawa ilmune Nabi wis ngamuk. Tapi pas yo ngamuk iku ning bab iku wong setuju Imam Malik. Ndak segampang itu bentuk komunitas, bentuk kultur. Paham ya? Ya mungkin ae misalnya daerah liya ana wong alim ya mungkin. Tapi kalau kultur ya, mungkin Afrodan bisa. Ya napa? Afrodan misalnya kowe wong NTT alim iso wae wong pangeran kuwasa. Tapi kan gak iso bentuk kultur. Terus kayak pertama nggih mondok ning kono, nggih pondok ning kono kan mesti wong teko pertama njuk donga. Ora njuk ngaji. Daerah ndi-ndi nganggep kiai iku tukang dukun apa tukang ngaji ya.
Lah ya daerah sing rung terbentuk alim. Kira-kira kowe klunak-klunuk, iku kira-kira wong rono iku njuk mulang apa njuk donga wis jawab ae. Tapi nak daerah Rembang, daerah wong alim, wong sowan wong alim rata-rata ya takok hukum atau kepen ngaji. Tetep lah itu kultur apa? Ayo beda. Nah, ya makanya kayak Gresik, Pasuruan, terus Rembang, Kudus, itu daerah-daerah yang luar biasa karena sejarahnya tadi. Jadi hampir semua orang Sedan, orang Sarang, orang Lasem itu semuanya besan sama Sayyid Hamzah. Nama sini keluarga musyawarah, napa? Keluarga musyawarah. Nanti faja'alahu nasaba wasihra. Akhirnya di sini tuh ambek kitab anak itu koyo akrab banget. Wong kula gak ada lemari ini cerita tahad gak ada lemari ini saking apa jenenge kursi ngene apa jenenge dipan apa dipan riyen pas mbah kula kandung Fatimah nu nikah lan Mbah Siddiq nang Narukan niku mbek Mbah Hamzah dikeki dipan. Tapi Mbah Fatimah itu bukan berarti Mbah Hamzah, ibuke nate dinikah tapi pun wonten Mbah Fatimah. Mbah Fatimah niku anak tiri cara Jawa. Niku gadah dipan. Iku dihadiahi Said Hamzah. Said Hamzah sering suwi nak teng gladak kula niku sakniki kula ngene niku riyen sering tiga pinara Said Hamzah. Lami-lami nak teng mriki. Karena nili Mbah Fatimah. Iku singkat cerita era Mbah Fatimah dikene ibu. Ibu kok riyen Mbah Fatimah dikene ibu. Kalau ibu tunggu ada napa nampan tunggu ada macam-macam tunggu ada napa perabotan masak. Tapi ibu ngendikan ngene, kula cek dipan iku oleh Doro Hamzah lho, Hak. Terus kula guyon iki ngoten kula pek. Yo pek. Terus kula pindah ngaler, pernah tak turu beberapa kali terus tak kan ngrubah dadi lemari. Terus sebagian lemari kitab kula niku saking materi bangku sing nate dipan ditambal Said Hamzah. Ya ini mau cerita saja. Enggak mriki nggih sinau Said Hamzah. Ya itu cerita. Jadi Said Hamzah itu moro Rembang itu karena faktor bae Mbah Mun. Nanti ketika wong Sedan ra roh nasabe Said Hamzah dok Kanjeng Nabi, sing pirsa iku Mbah Mun. Lah Mbah Mun pirsa mergo duwe dokumen ning Mbah Mat napa? Mbah Mat. Dadi Mbah Mun duwe ibu Nyai Mahmudah binti Ahmad. Lah Mbah Ahmad iki sing muridé Sayyid Umar. Sayyid Umar iku mbah kandunge Sayyid Hamzah. Hamzah bin Abdullah bin Umar. Lah Abi Bakar Sato dhewe sing ngaran Anatul bin muridé Sayyid Umar. Kados kula mbek Dik Fuad ngoten. Dadi Umar iku asannuhum luwih tuwa. Lah ini yang Abi Bakar unom. Jadi Abi Bakar Sato iku muridé Umar Sato. Singkat cerita Abi Bakar Sato di guru jenenge Sayyid Zaini Tahlan. Iku di putu jenenge Habib Haidar iku mantune Sayyid Hamzah. Kabeh uripe teng kawasan mriki. Jadi artinya gini ya Rembang itu di era modern saja, apalagi era Mbah Zubair, apalagi era Mbah Ghazali itu tentu intensitasnya lebih tinggi. Wong era modern aja. Cuma nak era modern yang sekarang itu memang ya bagus lebih akrab karena gampang semua. Tapi nilainya itu tadi gara-gara gampang semua kan nak dolan juga suwi ya, Pak. Dulu Habib Salim As-Satiri nate rawuh teng Sarang, kan paling suwi. Ya banyak lah yang rawuh ke Sarang. Kalau dulu enggak, memang lama sekali, kadang bulanan, kadang akhirnya mustautin, bahkan apa? Mustautin akhirnya enggak zaman roh. Artinya kalau Rembang saja bisa seperti itu dan menciptakan kultur, apalagi Madinah, si dibentuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, disaksikan ribuan sahabat dan prosesnya panjang sampai 10 tahun kan Nabi temu di Madinah. Lane fal kailu ya kailu ahlil Madinah wal wasnu ya wasnu ahlil Madinah ya miskal ya miskalu ahlil Madinah wal awak ya awaku ahlil Madinah. Tapi les ya bener menyoal, muga ora disoal imam les ya ribet. Mesti wong terus gak pede dadi wong Mesir, gak pede dadi wong Irak, gak pede dadi wong Kufa, baru kae les ngamuk. Kowe ku wong alim tak akone tapi asobia, sithik-sithik Madinah sithik. Alam taklam ya anak sahabat Rasulillah tafarraqu fil fulk. Ngamuk. Terus ya malah kecewa ya dibalas. Jadi ulama ya oleh tukaran, tapi urusan ilmu. Nek kowe ora urusan. Ya iku padha nek tukaran ya semesti jenenge wong ora tukaran, gak seru no. Tapi yo bedane mutu mek gak mutu no. Mutu mek gak. Qala dawu sapa Al-Sulais rahimahu wa ta'ala ma ra'aitu ora ningali ingsun aliman wong alim qatu ajma kang luwih komplit min az-Zuhri tinimbang Imam Zuhri. Wa qala Ayyub rahimahu wa ma ra'aitu a'lama minhu. Ma ra'aitu ora ningali ingsun a'lama wong sing luwih alim minhu tinimbang siapa itu Imam Zuhri.
Wa qala Malik rahimahullah iki sing muji murid-murid les yo murite, Ayyub yo murid Malik yo murid. Malahu finnasi nazir. Keren di. Ya ana Imam Les muji gurune ma ra'aitu aliman qattu ajma'a minas zuhri. Iku oleh muji Imam Les ning gone Imam Zuhri. Ma ra'aitu aliman qattu ajma'a minaz zuhri. Nah Imam Malik oleh muji malahu finnasi nazir. Kita pancen simpel Imam Malik. Malahu finnasi min nazir itu enggak ada tandingannya. Cara kowe dadi Imam Zuhri seneng dipuji ma ra'aitu aliman qattu ajma'a minaz zuhri jare Les tak jare Imam Malik. Malahu finnasi min nadhir engko ana tandingan malahu ora ana kecuali finnasi nadhir utawi tondene utawa kembaran itu ndak ada kembarannya jadi yang terbaik Imam Zuhri itu apa yang terbaik mon titik wa huwa ta Imam Zuhri ma'dudun terhitung misi ghori tabiin sange cilik-cilike tabiin adroka asrotan minas sahabah adroka metu sapa Imam Zuhri adrokan asrotan ing 10 minas sahabah sange sahabat. Ya lumayan menangi pinten 10 sahabat kama ibn Khalqan. Wa kana Amr bin Dinar yaqul ayu syai'in tasuri. Laqad laki itu Ibnu Umar wa Ibnu Abbas walam yalqahum. Ayu syai'in dene perkara win tasuri ya wong ya ora sing ra cocok bareng. Faqad laki itu Ibnu Umar wa Ibnu Abbas walam yalqahum. Ya sing ngenyak ya ana wong donya. Jare Amr bin Dinar Imam Zuhri sapa? Ndekne ketemu sahabat cilik-cilik. Aku ketemu Ibnu Umar bin Abbas. Dene ra tau ketemu ya wong ya ora sing ra cocok bareng wong donya wae. Ya donya ben seru kaya kowe barang ya ora sing ra cocok ya ben tapi kok luwe akeh sing ra cocok. Ya dadi kan ana sing suudon sak Imam Zuhri ana sing ra cocok. Imam Zuhri dikomeni ayu sa'in intasu. Ndekne iku sapa? Laqad laqitu Ibnu Umar wa Ibnu Abbas walam yalqahuma. Itu maksudnya kan suhu-suhune ilmu atau ketemu Imam Zuhri ra tau ketemu. Sing dunya. Mane ora ana dunya iku napa sepakat ra. Iku kudu ana sing ra cocok ben rame apa. Masih masalahnya kowe sing ra cocok bojomu mertuamu iku berat. Orang terdekat gak cocok. Ra cocok kok ngene wong liya sing ra penting kanggo kowe iku oleh ra cocok. Kowe ora rabi bojomu ora cocok, mertua ora cocok, IP-mu ora cocok. Ku nek elek-eleke nasib. Orang terpenting di sekelilingmu ndak cocok. Lah kok bareng anakmu gedhe ya kecewa mbek di bapak kowe. Iku lara-lara dhewe. Ora cocok wong liya sing ra ono hubungan. Ora ono hubungane. Iku enteng apa? Enteng. Nggo syarat urip napa? Ora kok sing ora cocok orang terdekat tuh kacau apa? Faqad imam qarawu sapa Zuhri Imam Zuhri Makkah ta Makkah faqala amr ihmiluni ilaihi. Gawa sira ning sini ilahi maring Zuhri wa kana qatuki dalan teman-teman ana sapa amr qatuki teman-teman wis lumpuh sapa amr. Maksudnya dilungguhno dia sudah ada kuasa ngadeg. Falam ya'ti ashabahu. Falam ya'ti mongko ora teka sapa amr ashabahu ila badalin kecuali suwengi. Faqalu kaifa ra'aitu. Faqala wa ma ra'aitu mithla hadzal quraisy faqat. Jadi pertama ngenyek, warang ngenyek kan dia muangkel, angger wong kok muji Imam Zuhri. Oh, muangkel. Akhirnya Amr bin Dinar ayu sein intas Zuhri. Nah, suatu saat Imam Zuhri dolan ning Mekah. Akhirnya Amr sing wis lumpuh iku muni ihmiluni ilai. Jek aku jak rono. Wong dene wis posisi uida, cara saiki didorong mek kursi napa? Roda. Akhirnya ketemu ngetes. Mau tes sewengi, jenenge Zuhri wong alim tenan. Berarti tes wallahi ma ra'aitu misla hadzal quraisy qat wa kaifa la waqad hafidhu illa al-fuqaha sab'ah. Wah, jebule wong ngalim tenan ya wis lagi. Lah nek kan gak berarti tes napa ketok goblok lho. Mari perkara tok kan. Jadi dhisik dimitosno nek dimantu hafid itu berkah, apa bareng dimantu tambah melarat, tambah suwe, tambah melarat. Ya jebule nyen ra hafid kan ya ribet to. Dibuktekno tambah jatuh. Wa demi Allah mara itu ora ningali ingsun mislah hadal Quraisy sak menawa ikhlas Quraisy faqat. Wa kaifa hale kaya apa ora ngono waqt hafidha teman-teman apal sebut Zuhri ilmal fuqaha isaba yang ilmune fuqaha isaba. Wa kata pelan semua Umar bin Abdul Afaq alaikum bi Syihab. Akhire Umar bin Abdul Aziz nggih maklumat karena beliau seorang Amirul Mukminin nggih maklumat ya alaikum bi Syihab. Dadi Imam Zuhri ku kondang tenan. Wong alim personal yo ngakoni, presiden yo ngakoni. Bahkan presiden bikin maklumat kamu semua harus ngaji Ibnu Syihab. Alaikum bibni Syihab. Fa innakum mongko sak temene sira kabeh la tajiduna ora metu sira kabeh ahadan ing suci. A'lam sing luwih ngalim bisunnati lan sunnah al-bati kang liwat min hutini bang Muslim. Ini kabeh soro fakhron napa soro fakhron. Ini kebanggaan kita karena kita semua mazhab Syafi'i napa? Mazhab Syafi'i murid Imam Malik, Imam Malik murid Imam Zuhri. Soal Syafi'i ae dadi koyo kowe ya takdir apa? Takdir.
Oh. Dari Imam Syafi'i sebenarnya kok urip, cung ilmu ku akeh kok dadi ngene iku piye? Jawab ya, akhir zaman, Mbah. Ya terang Imam Syafi'i lah kudu mbok terangno, akhir zaman, Mbah. Napa? Akhir zaman, Mbah. Pun pirsa to dawuhe Nabi nak zaman tambah akhir tambah bulet. Sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tak warai nak ketemu Imam Syafi'i suatu saat. Ya, jadi nak percaya kan Nabi ngendikan enggak ada zaman illa wa ba'dahu syarrun minhu. Waqad kana hadza akhiras zaman ya fakana kadzalik. Insyaallah oh iya cung sauni-unimu pokoke. Wa Imam Zuhri min ulama iddin saking setengah-sange ulama agama wasiasalan ahli politik ma'an hale barang. Ini termasuk sing tindut Mbah Mun. Wong nak kepen bentuk negara iku kudu akrab mek waliul amr. Imam Zuhri ku alim-alime wong ya koalisi mbek Umar bin Abdul Aziz karena tidak bisa mensyariatkan kebaikan secara masif itu tidak bisa kalau enggak melibatkan negara. Ya kalau enggak melibatkan apa? Negara. Sebuah piye negara tetap manfaat. Misalnya kayak masjid, kowe duwe duit gue gawe masjid di setiap alun-alun. Enggak bisa kan? Kalau negara bisa semua alun-alun kota dikasih masjid. Itu gaweane negara tak gawe negara. Semua departemen masjid, departemen besar, mulai kepolisian, keuangan, ono masjid itu orang. Ada semua. Di Menteri Keuangan ada, di BI ada, di kepolisian. Gara-gara ono masjid akhirnya ono takmiri. Kadang yang status-status kok kue-kue ngene. Akhirnya kan lumayan ono ngaji di mana? Di mana-mana. Wong kiai ini Kemenku ya bring konsul mbek kula. Banyak lah. Ya soal rabek kue jan ora kenal kue. Asline ku Indonesia ku jalan agama. Tapi ya ora roh, ora tau takok kowe. Paham apa? Nek kowe kula kan roh sering tangklet kula. Ya sing iso ge masjid ning semua alun-alun kota sapa jajan. Negara. Terus digawe mewah ngono. Masjid alun-alun kota ono sing elek to ora? Mboten. Iku mulane wa min ulama iddin wasiyasah ma'an. Jadi tahu kangelan dene karena pernah ngitmai waliul amri yang enggak sesoleh Umar bin Abdul Aziz. Karo Mbah Mun proses ya kudu sabar. Faqat khodamah kados yai lah menangi Pak Harto yang seperti itu dengan ulama. Ya menangi macam-macam SBY sampai era di mana tradisi umarok menghormati ulama. Kayak kabeh kan ya proses tidak langsung untuk empuk kabeh napa? Proses. Sama Umar bin Abdul sinten Imam Zuhri ya tidak langsung dapat khalifah yang bernama siapa Umar bin Abdul Aziz. Nanti ngitmai khalifah-khalifah sebelumnya yang enggak sebaik Umar bin Abdul Aziz. Yang jenenge wa min ulama iddin wasiyasah ma napa? Wa min ulama iddin wasiyasah ma. Faqat khodama mongkon teman-teman ngitmai sapa Imam Zuhri Abdul Malik bin Marwan wa waladu Hisaman. Wala bisa libasal judi. Lan ini ya tahu dadi napa jenenge tentara negara tahu. Terus Mbah Mun nanti jadi tentara, Karena dulu Mbah Ber itu ketua Hizbullah napa? Orang-orang yang tahu anggota Hizbullah kan direkrut jadi TNI dulu. Lah Imam Zuhri nanti wala bisa libasal judi. Oh dadi mana kula nu tambah sepuh, tambah kagum mbek Mbah Mun. Dadi cerita beliau itu mirip-mirip ulama dulu. Ini kan jelas ya Imam Zuhri orang stop itu wahwa min ulama iddin wasiyasama. Faqad khodama Abdul Malik bin Marwan wa waladahu Islam. Jadi artinya yen kowe ra iso bantah, lho Imam Zuhri bejo khalifah Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Iku ngaji murah khatam dul iku puncak empuke. Dhisik yo ngitmai Abdul Malik bin Marwan, ngitmai Hisam sing ndak sebaik Umar bin Abdul Aziz. Ulama kon dadi tentara yo nggambar wong. Artinya dia tahu kecewa, kemudian ulama top, kan aku, ya sudah jadi pasukan, mangkal gak gue misalnya. Biasanya gue serban terus gue apa? Jatah. Tapi ya disabari wae, Imam Zuhri ya, disabari wae. Nane ngaji, ben ramen ngomak ngamuk wae, orang ngaji, geger ya senengan. Ya ayo parek negara, mesti parek subat. Oke malah ngrasani terus, malah ngombe getih wong mukmin bocah ora tau. Memang samu ngrasani wong gak dosa, ngrasani wong dosa meneng ngrasani ki ya. Ayo hibbu ahadukum ayakul lahma akhihi maitan fakarihtu. Wastaqdolan ngangkat dadi qadhihu ing sinten Az-Zuhri sapa Yazid bin Abdul Malik. Mulai lumayan dadi tentara, rada naik kelas dadi qadhi ya. Nek dadi qadhi keren ya, nyekel palu mek ngenteni wong sengketa nuthak-nuthuk. Duh, putus. Soale gaya deh. Ya proses apa? Kok kowe ngene iki lho melarat, proses apa? Dene kok betah ya terlalu proses. Yo nek jenenge aku kudu iso ngakhiri apa? Kudu iso ngakhiri. Yo ndonga pokoke kudu iso ngakhiri, apa? Dadi bodho ya diakhiri, melarat. Akhiri sial ya kudu diakhiri. Kok terus kabeh ulama saraku kudu iso ngakhiri. Kabeh ulama tau melarat. Yai tau ketua TPI tau macam-macam, tapi iso ngakhiri.
Bapak iso ngakhiri, Mbak Arwandi sak wangi ya lara kabeh ya iso ngakhiri. Cara wong saleh-saleh iso ngakhiri. Ya, iso apa? Ngakhiri. Ya rata-rata umur 45, 50 dadi iki cek harapan wae. Oh, kowe dolan umur 40 wis ora ana indikasi ngakhiri, istaqballahu minna. Wis alamat wah. Wis tutup buku kan ora 40 wis ora ana perkembangan. Nek terus bangun malah mau kesuwen nek 17. Waduh. Ampun ya itu. Niku. Ya wis 40 patang. Nak alim pancen sak menurut ukuran. Anggere wis 17 selawe alim wis alamat. Nak nasib 40. 40 kok wis gak ono perubahan wis. Apa? Alamat. Tapi dalilem kan mantep ora iso innahu ala kulli syai'. Ya sauni-unimu ben hiburan to. Ben hiburan. Ya pokoke dalile innahu ala kulli syai'in qadir. Misale swidak tahun kok ijek melarat tetep optimis innahu ala kulli syai'in. Akhire dituruti pangeran mapan sak wulan terus semut. Sing penting kesampean urung mati iku tau sugih. Senajan to sak wulan. Wa dzakara fi ilamil muwaqqi'ina Muhammad bin Jama'a Fatawiyahu. Ngumpul sapa Muhammad bin Fatawiyahu ing pira-pira fatwane Imam Zuhri fi salasati asfarin dhahmatin ing dalam 3 jilid sing gendut ala abwabil fiqih. Terus ada orang pengagum beliau kemudian fatwa-fatwa Imam Zuhri dikumpulno itu menjadi 3 jilid sing gendut. Berarti apa? Sudah sangat banyak sesuatu sing nate difatwakan Imam Zuhri. Mata sanata arba'in wa syirina mi'ah nisnataini wa sab'ina sanah. Terus umure beliau gitu masuk muammar ngantos 70 loro tahun suwi lah. Akhrajalahu sittah sekarang siapa yang enggak ngerti Imam Zuhri. Akhrajalahu sittah maka semua al-kutubus sittah kersa ngriwayatno saking Imam sinten Zuhri. Akhraja al-Harawi fi dzamil kalam Abdullah bin Yarqal lam yakun as-sahabah. Lam yakun ora ana sapa sahabat wala tabiun ora ana iku yaktubu na padha nulis sapa sahabat tabiun al hadis ing pira-pira hadis. Dulu itu enggak ada orang nulis hadis. Innama kanu ing mesti ana sapa wong akeh yu adunaha lafdhan. Jadi di sini ngendikan hadis itu sak lafaz wa ya'khudunaha khifdan apa wa ya'khudunaha khifdan. Jadi misalnya nak dawuh ngene innamal a'malu binniyat mandek ya sak lafaz wa innamal likulli imri'in ma nawa mandek terus mandek ditaktek dipotong-potong nganti doa paling sini apa innama kanu yu'addunaha lafdhan tapi wa ya'khudunaha khifdan illa kitab as-sadaqat kecuali kitab tentang sedekah karena polanya random. Sedekah itu kan paling aneh nih zakat itu. Misalnya wedhus 40 terus mudak 80 terus fa fi kulli mi'atin kada wa fi kulli mi'ataini kada kan terus menculote enggak sesuai hitungan yang di awal. Lipatan di napa? Di zakat itu kan unik, maka harus ditulis karena nggak ada pola yang bisa mendobit, ya, nggak ada pola yang bisa membatasi. Jadi orang kok per 40 lipatannya 480, 80 berarti berapa? 120 terus 160 itu ndak. Ujung-ujung terus fafi kulimatin, kada kan terus lucu kan? Nah, karena polanya itu tidak seragam harus ditulis karena itu murni riwayat, nggak bisa dilogika karena terus kok polanya kok begitu. Paham ya? Mulane apa? Wa ya'khuduna hifdzan illa kitabas sadaqah. Wa sya'ulan perkara ya siru kang sithik aladi kang yaqifu alil bahis wong sing bakas batal istiqsa sausé penelitian. Hatta khifasi godin kuwatirno ali alal ilmi apa durusu apa ilang. Wa asra alan dadi cepet fil ulama apa al mautu mati. Jadi karena dulu itu hanya dihafal-hafalkan, tetap suatu saat itu hilang karena hanya dihafal. Maka Umar bin Abdul Aziz kepengin itu ditulis. Jadi ya mau rodok suudon mau orang-orang zaman setelah itu kan gak meyakinkan hafalan ya kan daripada masalah ditulis. Fa'amara Umar Abu Bakar bin Hazm aning zur makana min sunnatin. Aning stene kelakuan ungkur ni ngalono sira makana ing apa kang ana min sunnatin au hadisin faktub. Mongko nulis sira wa makana min sunnatin. Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm al-Ansari al-Madani. Ismuhu wa kunyatuhu wahid. Jadi Bakar itu ora krana di anak normale Abu Bakrin itu kan alam kunyah. Yaiku di anak jenenge Bakar. Tapi niki mboten. Anake ya Bakar, ndekne dhewe jenenge ya pancen Abu Bakar jenenge ismuhu wa kunyatuhu wahid. Apa ismuhu wa kunyatuhu wahid. Waliya jabat sapa Abu Bakar al-Qadha ing qadha. Kula iki eling tenan, kula pas ngaji Mbah Mandiri Yai jogeman anti pemerintah. Mergo sanate kuwe nganti tok Kanjeng Nabi ku liwat wong-wong sing nate jabat. Imam Syafi'i nate dadi qadhi.
Saiki Imam Zuhri yo nate dadi tentara. Lah saiki Abu Bakar bin Muhammad bin Hazm waliyal qadha ya tau dadi PNS, dadi qadhi. Saiki akeh wong saleh sing anti pemerintah. Iku ndak sanad kita. Dewe Mbah Mun tu ndak sanad kita. Kita ini sering punya sanad wong alim alamah sing kersa njabat. Lah soal kowe asline kersa cuma ra payu, gak masalah. Tapi aja terus anti, paham ya? Kowe ku ora gelem apa ora payu ya coba. Lah nek ngono ora usah anti, paham ya? Aja kok terus sing apik sing ra njabat kaya aku. Sing bener nak ngomong sing apik. Ya aku takokke ora gelem ta ora payu. Pantes ora gelem iku aku, bolak-balik ditawani terus. Pokoke walhasil ngono, ya iki sejarah ya. Wau Imam Zuhri dadi apa? Tentara kan? Bareng dadi tentara kok ngalim menawa pas dadi tentara ya nyekel tembak mbek mutolaah ke mutolaah menawa. Sesuai konangan rajane diangkat dadi qadhi. Era Abdul Malik. Era Umar bin Abdul Aziz wis keren diangkat penasihat presiden. Yo proses, ora ono wong langsung penasihat presiden. Proses, apa? Proses. Kok kowe ini goblok, proses. Mestine iso diakhiri, jenenge proses iku. Kayak beras dimasak, proses. Suatu saat dadi sego ora men beras. Mau kowe kudu yakin semua ini proses. Kudu ana tanggal akhire. Engko ana tanggale ora ana taune. Kayak ana Joko tua takon. Kawin kapan, Kang? Oh, 20 Januari aku wis rabi. Wah, kancane seneng. Bareng tahun berikutnya. Mau tanggal tok, Kang. Taune mbok. Sebeli ada tanggalnya. Kan tahu. Tetap rencana rabi niku 20 Januari. 2001 takok. Lho kok Januari urung rabi? Aku mau tanggal tok Kang mesti nak taune urung. Ribet kan? Ya jelas ya dadi kula eling. Uang itu ndak harus jabat, memang ndak harus. Tapi ojo anti. Pokoke Mbah Mun lah dawuhe ora kok terus kowe kon jabat mboten ojo anti. Piye-piye Wali Songo riyen Sunan Ampel nggih bagian dari Majapahit. Dadi pengulu. Riyen Mbah Sambulasem nggih bagian dari pemerintahan Solo. Pendiri Sidogiri Said Sulaiman nggih nanti penasihat pemerintahan Solo. Semuanya gitu sejarah. Mbah Zubair riyen nanti Hizbullah. Lah orang yang Hizbullah otomatis jadi TNI. Ya semuanya Mbah Mun nggih nate DPR, putra-putrane nggih nate DPR, sebagian nggih masih DPR. Hanya kalau kita anti itu dawuh Mbah Mun kehilangan sanad, mergo mbah-mbahmu, guru-gurumu iku kersa jabat. Ya soal saiki ra jabat ku aja terus dadi kias. Iku amrun gharib, ini peristiwa sing aneh. Wong ahlul ilmi kok gak dibutuhno negara iku gharib. Mestinya agar ahlul ilmi dibutuhno negara itu baru tidak gharib. Jadi kayak aku aneh ndi? Aneh kowe. Ora bolak-balik ana pejabat konsultasi. Ya jelas waliyal qadha napa? Waliyal qadha. Lho kula ora gawe-gawe ana kitabe waliyal qadha. Mbok napa maknane ora ono waliya? Apa maknane kok? Jabat waliya iku apa? Waliyan jabat sapa Abu Bakar al-Qadha ing qadha. Sumal imarah mongko nuli dadi pejabat amir bil Madinah. Keren gak? Keren, Ibnu Hazm wong top tenan, wong alim tapi dekne tahu dadi amir Madinah. Kira-kira bupati. Waria saat musimil haji lusiman terus dekne ketua KPIH, ketua Kemenak bagian urusan haji. Lho kula menangi, kula mondok sarang nu Mbah Mun ijek ngurusi haji negara. Yo nganti ngangge seragam pramuka, seragam negara. Ya, saiki alhamdulillah karena ulama do kersa sakniki negara sampai sekarang yang bagian fatwa juga pakai ulama. Napa pakai? Saya beberapa kali ditawani tapi kalau dereng nate karena ya saya sudah haji terus ndak mendesak. Nak sing liyane jek ono. Tapi artinya negara ini baiklah kalau yang lembaga haji masih nyuruh ulama untuk yang kalau ada apa masalah-masalah dadaan iki jek ngelibatkan apa? Ulama. Kan ada percaya daftar, tak daftar. Sementara kowe ahli bab apa? Haji. Ngono nang takoki piye hukume tawaful haid. Ngono malah ngamuk. Wong khet tawaf piye? Iwak ngrusahi Ka'bah. Wah, ya ilmune cek cetek napa? Wah, ya kacau ra muftine kowe ya kacau. Wah, tawaf ning Ka'bah. Piye hukume tawaf omong-omongan? Lah iya kaji arang-arang omong-omongan iku jenenge gak fatwa, wong ngamuk iku jenenge. Iku jenenge gak mufti wong apa? Mbok barang Mina diperluas utawa apa Matof diperluas. Kok diperluas yo? Agak anut zaman Nabi. Lah masamu kipas angin apa ana zaman Nabi? Mulane ora dipayu dadi mufti ya perkarane ngono iku. Ngamuk ya apa?
Ya dadi waria sata musimil haji li Sulaiman bin Abdul Malik. Dadi kunane kuno ulama iki ya kersa kon mimpin kontingen haji. Ben ana muskilatul haji ku takok be ahlinya ya ben ana muskilatul haji itu tanya sama ahlinya. Kayak kemarin tahun kemarin ya Gus Saufal, Gus Said yo kersa kemarin mimpin haji Jawa Tengah. Ya Gus Said sarang. Artinya itu panutan kita. Orang-orang soleh, guru-guru kita ya kersa jadi pemandu haji negara. Ojo kok kowe kasut tok, kowe enak cara usah bayar. Kuwi bener utek kasut. Di haji itu banyak masalah yang negara itu ndak tahu. Taunya negara itu manajemen dan administrasi, maka butuh ulama. Kayak misalnya mau ana wong khat pas ape cabut saka Mekah, dia harus tawaf ifadah. Mau ndak mau kita harus fatwa piye hukume khat tawaf. Lah nek kitab pun yo ora cukup. Selain kitab rake macane yo keliru. Paham ya? Paham. Ini masalah kan. Malah ngamuk, taltikhul masjid wong ket ning masjid biasa wae ora oleh pemene nang masjid haram. Lah ilmu iku sepiro le dol kok ngomak ngamuk. Yo sinau kitab Sayyid Muhammad Al-Hajju Fadail wa Ahkam ning kono diterangno tawaful haid. Ilmu halamane 115. Goleki disinaoni ben rodok dong urip iku ben anggere ana haji negara terus kasute sing metu enak cara usah mbayar aku yo gelem negarane sing ra gelem kowe bocah kok malah ngomong-ngomong dhewe aku yo gelem bocah tobat saka penyakit hasud iki mumpung poso paham ya wong samu enak apa dadi tugas ngono munggo takok-takokan apa saya kula bangga mbek mbahmu mbek ya mbek gus-gus sing kersa dados gitu. Mungkin suatu saat saya juga mau. Suatu saat mungkin. Tapi ya yang jelas gak mendesak lah, masih banyak orang-orang alim sing kersa. Ini jelas faktor ini kula iktifa ngalap cukup mbek mereka yang kersa. Kula beberapa kali dihubungi. Ya karena tadi enggak gampang orang kaji. Misalnya ada orang yang stroke koma di mana itu rumah sakit di mustasfa. Ya wis kelar-kelar meh mati. Tapi takoki, "Mbah jenengem sapa ejek eling?" Jenengku Mardian Lek. Tapi moro ndi gak iso. Akhirnya diterbangkan kadang pakai apa itu helikopter, kadang pakai ambulan karena yang dikatakan wukuf di Arafah adalah walau lahzutan apa? Akhirnya gara-gara fatwa ulama meskipun dia kredit di rumah sakit tetap digawe ning ambulan. Apa? Dibetahu teng pundi? Teng ambulan diliwatno Arafah. Lepas ning Arafah meskipun lahzutan, "Mbah, ijek eling namine, ijek cung kula jenenge Marjani iki Arafah nggih, Mbah, niat wukuf." Ya le, wis bariku digobalekne ning rumah sakit. Iku nek gak ono wong alim gak iso. Baru kayak wong alim ngerti wukuf ning Arafah iku senajan to sedih lu. Dadi akhire wong loro-loro sing koma-koma lah iku iso wukuf. Asal pas iku sadar iku ulama sing ro. Negara yang ngatur tekniknya dari mustasfa ke Arafah pakai ambulan. Terus kiai ini kowe dak kok ning pinggire kon mandu. Akhirnya kan barokah ngajek wong iki iso kaji. Ojo khasutem tok geger. Mulane wong kumpul wong to ben ora men. Wah enak cah dikajekno negara gratis. Berarti wong mbok padakno tekem kabeh, seneng gratis. Oh, cah kok kandanane angel. Yo tobat yo, jogeman hasud dilembagakno. Lha iki jelas iki wong saleh. Ibnu Hazm wong saleh, kanca akrabe sapa? Imam Zuhri. Iku wariyasati mausimil haji. Beliau yang mimpin kontingen haji. Ben gadi totokan pertanyaan. Nah soal kowe ora ono sing njaluk mergo urung meyakinkan. Ya suatu saat kan iso wae. Umumno nek kowe ahli fikih khusus manasik. Warang ditakoki pisan langsung keok. Piye hukume tawaful haid? Masjid biasa wong khat ra oleh pemene masjid haram. Iku ora mufti jenenge wong ngamuk dul. Ya iku jenenge ra mufti tapi wong ngamuk. Lu Imam Abdullah Sumari Umar bin Abdul Aziz bahwa ladzi amaroh bi kitabil hadis bahwa Ibnu Hazmin iku alladzi wong amaro kang merintah sapa Umar bin Abdul Aziz ing man bi kitabil hadis kelawan nulis hadis. Kula nu gadah liga persatuan muskilatul haji. Terus nak sing teng Maktur, ya teng Maktur sing terkenal sing TV, sing bayare 300 juta kena kepen kaji langsung tahun ini. Bayar pinten? 300 juta iku plus langsung tahun ini. Iku mufti utamanya Pak Quraisy Shihab, terus ajudannya Tiang Kajen. Terus yang di beberapa dulu Mbah Mun negara. Jadi tetap pakai.
Mungkin Pak dulu kemarin yang tahun kemarin ke Said untuk Jawa Tengah. Jadi alhamdulillah Indonesia itu masih haji itu dikawal wong alim-alim. Napa dikawal sehingga kalau ada muskilatul haji itu sing jawab tiang-tiang napa ngalim. Ya kita kadang punya kalau ada muskilat kita rapat. Yo aja terus nganggep donya gak rapat perkara ora diundang, jadi rapat. Bapak ra diundang wae enak cah kuwaji arek turu ning hotel gak usah bayar. Omongan niku omongane wong hasud dul mareni. Wong sampe enak-enak ning hotel rapat. Rapat jawab haji nak salah tanggung jawab ning pangeran. Nah kene ra potongan gratis aku kaji ku kuat tiap tahun ya kuat. Sing potongan ra kuat malah kowe kok malah hasud. Iku misalnya ono masalah tadi ya. Jadi sekarang alhamdulillah mun standar nasional kalau ada orang sakit masih ada kesadarannya itu ditumpakno ambulan diliwatno Arafah. Mergo ning takrib ya walau mutaraddidan fi talabi abikin senajan ning Arafah mok liwat iku dihukumi asal waktunya bena zawali samsi yaumat tase ila tulu'il fajri yaumal asyir. Iku ya ulama sing roh ngono iku ya malah men ngamuk. Wah enak cah gratis men. Hasud itu marani deh dul. Hasud itu kelakuane setan. Ya, setan manggon ning kancane, paham ya iku eling-eling. Wah angel temen rangno. Wa walladzi amarahu bi kitabatil hadis. Ya jelas dadi wong saleh-saleh dhisik do biasa waliyal qada eling apa? Waliyal qada sumal imarah bil Madinah. Padahal ana kitab hadis saiki barokah Ibnu Hazm yang dikongkon Umar bin Abdul Aziz. Lha iku ya kersa waliyal qada summal imarah bil Madinah wa riyasata musimil haji. Karena kalau beberapa kali dimintai konsultasi tentang keuangan, ya kula nggih jawab. Dimintai konsultasi tentang apa nggih jawab. Guling-gilingan dawe Mbah Mun sanad kita. Guru-gurumu iku hak iku wong sing kersa jabat. Meskipun ya ada pilihan, enggak kersa ya boleh. Luwih oleh meneh gak payu, paham ya? Takdir nek apa? Takdir. Tapi nek ora payu aja hasud. Wis eling-eling nek ora payu aja hasud. Wa walladzi amarahu bi kitabatil hadis fakata min dzalika mata yasarulahu kama sabaq. Rawaan Ibnu Abbas wa Umar wa Sa'ib radhiyallahu anhum wa ghairihi. Maka min a'lamil Madinah. Maka lan ana sapa Ibnu Hazm iku Abu Bakar bin Muhammad saturuse iku min a'lamil Madinah. Setengah saking ngalim-ngalim wong Madinah wa fuqaha iha lan ahli fikih Madinah. Iki kenangane bojone. Qalat imra'atu matto ja'ala firasi billaili arba'ina sanatan. Ayo bojomu dikenangan ngono ta ambek kowe. Matto ja ora tau turu miring, maksudnya turu layah-layah, turu nglekor sing kipasan angin musala iku ora tau. Wah terus watrang-atrang nekno kipas terus ngorok ora tau. Jenenge Ibnu Hazm. Matto ja ora tau turu santai ala billaili arba'ina sanatan. Jadi agar turu ya ambek lungguh. Jadi gak tahu turu atang-atang saking sibuk ngaji. Jadi sinau keturun. Walhasil aku gak tahu ngenakno awak nganti turu. Pemenang ngenakno kipas angin sik wis ora tahu. Iku jare bojone lho apa? Padahal bojoku wong paling gak gelem ngelem sing lanang. Jenenge wong wedok iku pantangan ngelem wong lanang. Nganti ngelem iku saking tope sing sampeyan bojomu wis ora usah ngenteni 5 tahun, setahun tak wawancarai nek iso ngelem kowe. Nak hari pertama aja iso lah, seminggu lah. Aja iso. 2 minggu wis mulai ketok fikire, engko setengah tahun mulai ketok jebule gak hafid, klothokan tok. Engko setahun tuntas apa? Akhirnya nak bojone ngamuk, "Mas, muga ora takdir aku entuk kowe ora sudi." Tidak semoga ora takdir, ya. Lah iku Ibnu Hazm iku bojone ngakoni. Bojoku ora tau turu layah-layah, ora tau turu atang-atang, ora tau turu ngonekno kipas angin kira 40 tahun. Mergo apa? Sinau, mergo apa? Sinau. Kondang tenan. Yo ono wong ngono iku yo wis kondang tenan. Tufiya sanata isrin wa mi akhraja lahu sittah. Wa baituhum te daleme kabeh mau iku baitu ilmin wa fadlin bil Madinah. Wa baituhum baitu ilmin wa fadlin. Ngan kula nu seneng. Dalam kula niku mulai awal kula ge dalam nganti sing dalam anyar sering didongakno Habib-habib termasuk wingi Habib Ahmad Al-Habsyi donga. Hada baitu ilmin wa hada baitu fadlin ku fihi ibadu. Landane macam niku khase Said Muhammad juga ngajarkan gitu, Said Ahmad. Rumah itu kudu dienggo ngaji. Mane pondok Said Muhammad qoah itu ya bagian dari dalam beliau. Paham ya, jadi mergo istilah mereka apa baituhum baitu ilmin wa fadlin. Mane kadang-kadang kalau ngaji teng dalam
beberapa kali giling-gilingan. Jadi supaya desain dalam dulu Nabi itu masjid sama pintunya dalam jadi satu. Jadi kalau Nabi buka pintu dalam ya dok masjid, kalau dari masjid ya langsung dalam. Itu jenis baitu ilmin wa fadl. Makanya cerita Dzulyadan ya Nabi sudah di pintu itu ya langsung ke dalam, langsung ke masjid. Karena dulu kalau sampai fikih ngono malah kowe tertantang fikih. Wa hadzal jidar alladzi bainal masjid wa bainal dar halau hukmul masjid au hukmud dar. Fa kaifa lil junub halahu ayam kusafihuna amlas kok kefikihan kene sing alim ora tau kecangkeman ngono kene. Kowe paham lah alim-alim amatir ribet ya wah. Kene wis pensiun Kang dijak bakas ngono. Wa min dalikal waqti lan sange mengkono-mengkono wektu saat dadi kuncara apa kitabatus suhuf penulisan pira-pira lempiran fala tajidu ahadan mongko ora metu sira ahadan siji min ahli riwayah illa walahu kecuali tetap ke ahad tadwinun te pembukuan au suhifatun to lempiran au nuskhatun atau naskah. Jadi semenjak itu semua orang alim punya tradisi ngarang. Ngarang itu dulu niatnya ngarang Kang napa mentadwin apa mentadwin mendokumentasi. Jadi nak saiki wae era doktoral iku sing gaya nulis satu disertasi untuk gelar doktor. Nah kalau dulu enggak, orang nulis itu untuk tadwin supaya abadi diabadikan ditulis. Lha iku jarene bojone Ibnu Hazm, sak urip-uripku bojoku nulis nganti ra kober turu layah enak turu ya ning meja. Paham? Aku ya turu ning meja tapi turu tenan. Maksudnya turu ning meja dhisik ya 10 menit, 30 menit. Lah nek kowe gak ning meja lah nganti esuk. Ora ngono. Aja mbok engko nak mbok bantah. Kulo ning meja bar isak nganti subuh ya ora ngono. Maksudnya iku iki bayangno wong era wong waras, apa? Era wong waras. Wah, bayangno iki era wong waras. Mesti turu ning meja ku ya 5 menit. Ya contoh wong modern paling bener ya Mbah Mun. Ya yo sering mulang mbek sare, tapi kan 5 menit. Lah nek kowe gak pulau ning meja bar isa ila subhi, ya. Wah, ya padha wae nek ngono, wah. Wo cok, kitab ku aja bayangno koyo kowe. Wah. Ya karena semua pasiku do lomba-lomba mentadwin apa? Mentadwin. Nah, karena Ibnu Hazm sering ngadwin akhirnya ra kober turu ittija. Iku sing nyekseni ra wong liya bojone. Wah, berat Kang, bojo gelem nyekseni wah berat itu. Nak gak nyata gak ngarah gelem wah. Nak gak nyata gak ngarah gelem. Wa min dalikal waqti lan sang mengkono waktu saat kuncara apa kitabatus suhufi nulis lempiran. Ini mau falata jitu. Mongko ora metu sira ahadan ing suci min ahli riwayah illa walahu tadwinun au sahifatun au nuskhatun. Eling-eling ya, dadi dulu itu gak niat ngarang, mboten niat ngarang tapi niat apa? Tadwin, mengabadikan. Makanya dulu banyak kitab yang enggak ada mukadimahnya banyak. Era-era dulu biasa kitab itu tidak ada. Memang enggak niat ngarang, dadi ora muni fa hadza sarhun latifun hadza piye ora niat ngono. Ono hadis ditulis. Sehingga ya sering enggak ada mukadimahnya sama sekali. Ya karena memang enggak niat apa? Ngarang, tapi apa mentadwin apa? Mentadwin. Wa min hadzal qabili lan sange ikhlas isi mau te perkara kata bakang tulis Mas sapa Ibnu Syihab faqad zakar. Monggo teman-teman nyebut sapa ulama anau sak temne Ibnu Syihab iku lam yakun. Utawa anau sak temne makata bau Ibnu Syihab iku lam yakun ora ana maktubuhu, ora ana iku mubawatan dibab-babno mufassalan terus diperinci-perinci. Ya ora ndak mungkin wong ra niat ngono napa? Jadi misalnya hari ini kok untuk riwayat bab zakat ya nulis bab zakat. Besok bab toharoh ya nulis bab toharoh. Lah nek cara wong aran kan dhisik toharoh, salat. Bar salat kapan-kapan bab zakat. Nek wong dhisik ya ora, misalnya hari ini ngaji kepen nulis untuk riwayat zakat. Paham ya? Sesuk bab perang, ya akhirnya perang. Gang sesuk kadang toharoh. Nek cara iki kan protes. Mestine bab toharoh sik kok cucuk menculot bab zakat. Kowe ku wong modern jong gak usah kecangkeman dhisik ora ngono keadaane iku. Bocah kok ora Jawa ora Arab. Paham. Yo dadi paham yo. Dadi mulane lam yakun mubawwaban mufassalan. Mergo butuhe dokumen. Dadi misalnya pas ngaji gurune kok bab perang yo langsung ditulis. Sisuke kok bab junub ya ditulis. Terus kita apa hubungannya junub dengan perang? Ya ora ono ngono-ngono nah. Dong yo. Awas kena hasud bocah. Oh hasud itu ilangi, terus lo nak subuh apa wajdanib namimah wa khuslatan damimah dan pokoknya wakun khalifah hilmin wakun kama kana khiyarul khalqi khalifah hilmin tabian lil haqqi. Imam Jawa jeneng Ibrahim Al-Laqani wajdanib da al hasad itu tadi repet.
Wa ma bajane wa awilit tasajirul ladzi warad in khutta fi wastanib da'al hasad. Di wong golek ilmu sing paling kudu diilang yo hasad. Jogeman yo hasad. Wong hasad ku piye yo? Pancen yo wong bingung diapakno. Ben kok nak cara Quran kul mutu bi ghaizikum ora mati mbek uring-uringan kok. Dadi lek Quran kul mutu tapi nak kowe ora usah mati ya. Muga-muga sempat tobat lho enak wis akeh to. Wa min hadzal qabil mati perkara kata Ibnu Syihab. Fasqa dzakaru annahu lam yakun mubawwaban mufassalan. Jadi bab dulu itu ya enggak ada bab karena tadi ngajine bab napa? Perang ya perang. Kok sisuke toharo ya toharo. Bariku ujug-ujug bab zakat tijaro. Kadang menculot neh terus babul luqata. Ya pokoke ditulis ae. Dadi cara kowe sinau ya kaku ati. Bar perang sesuci. Bariku luqata. Bah, itu hubungannya apa? Lah yang era modern ditertibkan. Pertama bab toharo. Karena toharo melibatkan air, maka pertama taqsimul ma. Air itu jumlahnya berapa? Terus air jumlahnya ini terus toharo. Toharo itu apa? Ngilangi hadas gede, carane junub. Ngilangi hadas cilik, carane wudu. Baru wis kelar semua itu demi apa? Demi sholat. Nangger bab toharo terus bab sholat. Lah setelah sholat itu kan sholat terus ana rukun zakat, poso terus bakas. Saiki kan ngoten kabeh semua karangan tertib. Iku wae tetep ra paham. Alhamdulillah. Mestine sudah segampang itu, mestine paham. Wong dhisik karangan ra tertib paham kok kowe saiki karangan tertib. Ra paham bangkune opo le dul bocah ora Jawa. Ora Arab ya ora Jawa angel. Semua apa Cina? Ya ora malah ora. Apa? Yes pokoke urip menawa. Sumata lahu Ar-Rabi' bin Sabib Fathifi Ma'sa'di Al-Basri Mutafasanata Sidni wa Sa'id bin Abi Aruba Al-Mahron Al-Yaskuri Al-Basri Al-Hafidhul Alam. Jadi sampai Said Muhammad ngarokati oleh timnya diharokati Al-Alam. Itu maknanya sing dadi gendirane ilmu napa? Al-Hafidhul Alam napa? Ahli apal hadis Al-Alam kang dadi gendirane ilmu nggih. Dadi alam jamake a'lamun ngene napa? Tapi nak ilmun jamake ulumun. Sing temriki maksud alam apa? Alam sing jadi simbol benderane apa al-mutafasanata sitin wa khamsina mi'ah wa ghairi. Fasonafu moko ngarang para ulama mingkul libabin ala khiddatin ing atase batas tertentu ila angkoma. Ya iki to maka maring tujuh meneng apa kibaru ahli tabqa asalisah fi muntasafil qarnisani. Iku tabqah ketiga di pertengahan muntasafil qarnisani kamane tahun 250 pinten? Tahun 250-an tabqa salisa misalnya atau tabqa salisa kalau pakai tahun ya 250 kalau pakai tahun ya. Tapi kalau pakai periode Imam Syafi'i itu sudah termasuk tabqa salisa. Kan hitung wae. Misalnya sahabat belum kita hitung karena belum mulai nulis ya. Tabi'in kan? Zuhri itu tabi'in ya. Imam Malik tabi'in. Berarti Imam Syafi'i bisa dibilang tabqa salisa apa? Bisa dibilang tabqa salisa. Itu fadawanul ahkam. Mongko padha mentadwin sapa tabqa salisa al ahkama ing hukum. Maksudnya ma'at tartib ma'at tartib yang sekarang sause tabqa salisa itu tadwin ma'at tartib. Eling-eling apa tadwin ma'at tartib atau ma'at tabwib. Apa ma'at tab. Mau kan faqad dzakaru annahu lam yakun mubawwaban mufassalan. Nah, terus saiki berarti fadawanul ahkama mubawwaban wa mufassalan. Jadi per itu sudah ada al-mu'tabar.